Jakarta. Perkenalan diri, perkenalan. Nah, sedurunge iku perkenalan dhisik ya. Jenengku Fani Paulina, jenengku Silvia Nurariska, jenengku Cinta Zatunisa, jenengku Nika Ramadhania, jenengku Pipit Maharani. Oke, rek saiki kena ate budal dan kene ate berkeliling. Muter-muter. Ntar ya. Jadi sampai ketemu nanti. Dadah. Hai rek. Jumpa lagi ate kene saiki kene ono Dek. Indonesia. Nah, kene nemoni akeh wahana. Lah kene iki ana replika dari apa ya suku-suku di Indonesia iki rek. Teko Sabang sampai Merauke. Ngopi lho rek. Ono iku rek. Anu Museum Komodo. Aku ate rono pisan ambek arek iki. Melok terus yo. Hei rek. Ambek kene. Kan ini kan pengen ngelilingi tem iki. Nah, tem iku luas banget dan gak mungkin yo lek kene mlaku tok. Nah, jadi kene iki kate nyeleh sepeda. Wes, yo. Iya, pasti. Kira try carrying the weight of the world. kuwi lho rek. Apa to? Busana kriya. Aku garo rek rono nih. Gak paham rek. Nah, iki toko souvenir. Waduh rek pengen rek. Mirip. Kuwi rek arek nongkrong. Kuwi itu bangunan apa rek? Berak kece lho rek iki. Iki luasnya sekitar piro ya rek? 15 hektar. Oh, kurang rek, kurang gede. Lali aku rek. Ini gak mungkin. Lah ngelilingi cuma numpak beda. Soalnya iki luas banget. Wes Mbak E. Kuwi anu apa saya replika Monas rek. Keren yo. Iku lho replika Monas. Nah, iku kraton. Dan rek ora mriki ne seneng rek. Sayang foto. Nah, nang kene nek stan-stan kowe lak luwe. Jadi iso mangan-mangan. Awas mas. Nah, iku kuwi kraton rek. Nah, menggo rek. Dan iki toko-toko souvenir. Yo, iku toko-toko souvenir. Nah, iki mau sing kraton mau lho. Iki replika. Replika ndek kene iki mulai Sabang sampai Merauke enek lho rek. Iki apa iki? Gedung Sasono. Oh, iki kantor pengelola. Rek, wah. Rek, keren. Oke, Museum Indonesia. Wilo. Keren. Naik kira anak mana museum Indonesia. Nah, nek kono iku enek tulisane Anjungan Provinsi Bengkulu. Ya rek rene rek.
Kiri mau le. Rek keren rek. Aduh, sorry rek. Wah nek kono nek wahana deh soalnya nek suara rame-rame. Gus terus mbak E. Jualan rumah hantu rek. Pengen. Oh. Nah, iki kene tekan dek provinsi Bengkulu rek. Wih rek, ya Allah rek. Tapi nah iki rek. Iki apa iki? Bangunan apa iki? Kok ono petunjuk rek. Halo Sinta, ya apa sih? Sin, kerasa Sin. Modern yuk. Oke, kita turun. Cek. Nah, kui di sana rek. Jan keren. Sayang aduh rek, rek. Iki apa yo? Iki Kalimantan Barat. Ah keren banget. Ranjes tuh rek sandene. Recommended. Iki ndek Kalimantan Timur. Aduh, mulai kesel rek. Ayo iki rumah adat apa? Iki rumah adat Maluku rek. Pokok ini mulai Sabang sampai Merauke lengkap. Saiki kene di sekolahan iku mau vlog jelajah TMII di Jakarta. Lah saiki wis balik rek. Iya, iyo. Oke, sekian vlog tekan ini. Ben ya, bye.